Sore-sore ngene iki ya lur, banyu gawan bau bening lur. Akeh sing wong nyetrum barang iki. Iki biasane wong mancing rame ngene iki. Dengaran iki sepi. Iki wayah ketiga lur iki, arep ketiga mulane banyune bening. Posisinya di bendungan ya. Sore iki mulane ya wis sepi wong. Proyeke sebar barang iki kono. Iki wong nyetrum barang lur iki. Bendino budal sore terus lur. Biasane entuke ra umum. Banyu bening malah akeh diwae lur iki.